Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Serial Sudiro Prono, seri pirangan Waryanti Tanding. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindakan Dimas Suyono Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bopo Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Wiknyo Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah wontene Pangrengga Busana. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranata gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Katindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono, sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing kahyangan palintangan. Bedhari Kintaka Rukmi ing dalu punika kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Waryanti katindakan Nimas Menik Widyawati. Raseksa kaparagani Roko Mas Judek Prakoso. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Argapura. Adipati Waryuda kaparagani Roko Mas Andi Prastyo. Patih Suryodono katindakan Dimas Abdul Sutopo. Resi Candolo dipun paragani Dimas Bagus Suyanto. Raden Waryono katindakan Dimas Eko Pranoto.
Waryanto kaparagane Dimas Bagong Sutrisno. Wondene para prajurit karamekaken para seniman bagus Wahyu Manggolo. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing pesanggrahan Sonya Pringgo. Manggolo Yudha Sudira kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Garwa Lestari katindahaken Mas Tata Wulandari. Pangeran Sepuh Dono Wilopo dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Senopati Caraka kaparagani Dimas Abi Rojali. Iwondene Cundaka katindahaken Raka Mas Agus Plompong. Candrono dipun paragani dening Bapak Mogol. Tosi Dono katindahaken dening Cak Sendur. Sutrisno kaparagani Dimas Beguk Wiyanto. Sutrisni kaparagani Mas Diah Maharani. Wondene Tosiani katindahaken Mas Uut Sutriana. Repat utawi dagelan inggih badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindahaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendur, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindahaken Siji Arum Somplak, kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Megaten kula wau para kadang budaya tresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun kawigatosan sawetawis kapunggel langkung rumiyin awit badhe wonten sambutan utawi laporan pertanggungjawaban saking Bapak Panitia utawi saking Bapak Kepala Desa. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Yang saya hormati para alim, ulama, sepuh bini sepuh, lan sedaya warga masyarakat Desa Ketanggan yang dimuliakan Allah. Yang saya hormati pimpinan Ketoprak Wahyu Manggolo saking Tanjung Sari Jakenan. Yang saya hormati Bapak Ketua Panitia beserta anggota. Yang saya hormati Bapak Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa Desa Ketanggan. Syukur alhamdulillah dengan suasana yang hujan sahdu nggih Mbah. Nggih, tapi saya berharapkan kepada panjenengan semua penikmat ketoprak jangan sampai geser sampai masa purnama nggih Mbah. Nggih, saya berharapkan hujan merupakan suatu rezeki yang akan membawa berkah dan barokah kepada panjenengan semuanya. Yang kedua, sholawat salam kula aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun nonton ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada teman-teman pemuda Desa Ketanggan serta tokoh-tokoh masyarakat sepuh bini sepuh yang sudah berjuang keras mengumpulkan sedikit rezeki dari masyarakat sekitar hingga terlaksananya pagelaran ketoprak Wahyu Manggolo pada malam hari ini. Oke, saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada panjenengan semuanya. Oke, dan saya berdoa mugi-mugi apa yang panjenengan aturke menjadi suatu rezeki yang akan dikembalikan Allah Subhanahu wa taala. Dan saya yakin dan percaya itu Mbah nggih. Jadi sekali lagi saya mewakili dari pemerintah Desa Ketanggan mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada panitia dan sepuh bini sepuh yang mendukung dengan adanya pagelaran ini. Untuk yang kedua, saya mengucapkan kepada santriwan santriwati yang mana pada pagi hari ini atau pada hari ini beliau memperingati Hari Santri Nasional. Semoga saja santriwan santriwati bisa meningkatkan, mengharumkan nama Desa Ketanggan, meningkatkan ukhuwah Islamiyah yang ada di Desa Ketanggan tercinta ini. Sekali lagi saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada panitia. Itu yang bisa saya sampaikan. Mungkin ada salah kata, tutur sapa yang kurang berkenan di hati panjenengan, saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun lumutun teng puji astawa dumateng Gusti ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala yang sampun pinaringan kebagas kewarasan dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga saged rawuh wonten halaman Balai Desa Ketanggan kaperlu mirsani pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang kula hormati tiga pilar di Desa Ketanggan, yang terhormat Bapak Kepala Desa Bapak Teguh Sutanto SH, yang kami hormati Bapak Babin Kantimas, yang saya hormati Bapak Babinsa, yang saya banggakan dari Ketua Pemuda Desa Ketanggan Mas Wondo, juga yang saya hormati dari Ketua Panitia Bapak Sujar SHMM, Sarjana Hiburan Murah Meriah Pak Ki. Amin. Kula jumeneng wonten ngarsipun panjenengan sedaya putusane badhe nglaporaken dana ingkang masuk ugi dana ingkang keluar saking panjenengan, partisipasi saking seluruh pemuda ugi seluruh warga masyarakat Ketanggan. Sepindah dana ingkang masuk saking panitia inti niki sejumlah 11 juta per orang, urunanipun 1 juta, totalipun 11 juta. Saking partisipasi pemuda sedesa Ketanggan niki nuwun sewu tanpa mengecualikan niki nggih, bebile kala wenganane wonten swara-swara ingkang sumbang niku namung kesalahpahaman. Niki totalipun 17.200.000 rupiah. Terus wonten partisipasi dukungan dari anak-anak rantau, diantaranya saking Mas Sukiman ingkang wonten Maluku sebesar 1 juta, Mas Alek ingkang wonten Taiwan sebesar 1 juta, Mas Imam Bungga ingkang wonten Jambi 300.000, Marsono ingkang wonten Malaysia 500.000, Mas Sikit ingkang kerampul wonten laut alias pelayaran kaliatus ewu, Mas Mokhriwan ingkang wonten Kediri 500.000. Jumlahipun
3.500.000. Swadaya saking sedaya warga masyarakat Ketanggan totalipun 9.455.000. Saking Jeng Asih 500.000, saking Bapak Ridwan Deni ingkang kagungan CV BSM sebesar 1 juta rupiah, saking Pam Simas 1 juta, saking Bumdes 500.000, saking Remaja Masjid 500.000, saking Bapak Kepala Desa 2 juta rupiah, totalipun 51 juta. Nek dipun global totalipun 49.655.000 rupiah. Sampun mireng sedaya nggih? Nggih. Arta kathahe ngoten niku kangge napa kemawon? Sepindah kangge seni ketoprak Wahyu Manggolo sebesar 43 juta rupiah. Izin keramaian 1 juta rupiah, dari Linmas 500.000 rupiah, kangge syuting 1.200.000 rupiah. Nun sewu niki streaming nggih. Nggih, alhamdulillah. Lain-lain 2 juta rupiah. Totalipun pengeluaran 47.700.000 rupiah. Dana ingkang sampun masuk ketambahan saking saldo tahun kemarin 4 juta, totalipun 49.655.000 rupiah, dikurangi pengeluaran 47.700.000 rupiah, tasih gadah saldo 1.995.000 rupiah. Nyuwun oplok-oplokipun Bapak Ibu. Ingkang kawula banggaaken saking warga masyarakat, matur sembah suwun panjenengan sampun menyisihkan rezeki. Niki niatipun kula makili saking kanca-kanca panitia, kula makili saking kanca-kanca pemuda ingkang sampun berjuang yang luar biasa, tidak mengenal badai, topan panas dan sebagainya demi terlaksananya acara malam hari ini. Saya mewakili dari seluruh panitia ngaturaken matur sembah suwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Allah ingkang saged mbales rezeki saking panjenengan sedaya Bapak Ibu nggih. Matur sembah suwun. Makaten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten klenta-klentunipun anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mirsani kalembahan sandiwara ketoprak Wahyu Manggolo. Sampun Pak, ditutup kula isin.
sing dadi pitakon? Luwih dhisik aku takon sapa sakbrane kuwi? Disrawongke aku kang aran Waryanti. Waryanti. Sugih kendel Bondowani. Kowe wani gawe geger ing kayangan palintangan kuwi. Kok bisa kowe ngandhaki yen to aku gawe geger ning taman caluntangan ini? Apa sebabnya aku bisa ndakpo karo kowe sing kaya ngono jalaran? Nalika kowe gaden ing papan kene, kowe ngecakake Aji Jaya Kawijayan. Kamangka Waryanti. Nggonmu ngecakake Aji Jaya Kawijayan kuwi mau ngetokke sing panas. Satemah akeh kanca rawangku sing padha mati. Mula kanthi kuwi nggonku temeka ing papan kene aku ora nrimakake baper karo patine kanca rawangku Waryanti. Kowe ora nrimake? Yo, Tumindak apa kowe? mula kanthi kuwi pinangka dadi gantine kowe kuntak kemah ing papan kene. Sumbermu pindane bisa Ah. kumpulke talinganku. Yen pancen kekarepan kowe ngono bakal tak imbangi. Ngono. Apa kowe bakal dene? Yen pancen kaya ngono bareng tukang entuk kabar maju ayo. Pupuasan sing tak ngene Waryanti. Mula ning papan kene ayo. Bareng-bareng adu siwe Bathara Kala. Ah! Ibu Betari kita kono. Mawi kula wantun dumateng panjenengan. Jalaran kula mboten mangertosi. Sejatosipun ingkang manjil mau kawujudan yaksa menika panjenengan Ibu Betari. Ora dadi apa, pancen kabeh mau wis ditemono marang ibu. Ya kene ibu nganti kawujudan sing kaya ngono kuwi. Jalaran ibu pengen mangerteni. Wis teko ngendi to anggen olah bela raga lan duweni Aji Jaya Kawijayan. Nyatane kabeh mau wis sampurna nggih. Sedaya menika mboten lepat saking panggulawentah panjenengan. Senajan to ibu sing kula wentah, ning kabeh mau yen to sliramu ora gatekake, ndak kira ora bakal sempurna sing kaya ngono nggih. Kados ngaten Ji. Ingkang dados pitakon kok boten kados padat rupianipun. Mawi panjenengan menika sumusul dumateng kula. Pancen bener Waryanti. Ya kene pun ibu semusul marang sliramu. Jalarane kene ana wewadi bakal ndak kandhakake marang sliramu. Oh wadi, Pancen. menapa menika Ibu? Nggih Waryanti. Si paring 20 tahun kang kepungkur. Ibu lagi wae tumurana ning Arcapada, ameng-ameng ana ing Arcapada. Ing kono, ibu mangeceni salah sawijining hadipati kang jeneng Waryuda. Lagi ngundang konang jabang bayi ana sak tengahing alun-alun. Nanging ora ngerti sangkan parane kiai, ana angin kang gedhe banget. Banjur bayi sing dikudang marang Waryuda ku mau
pamit tambe pangestu. Senajan to ing kene pun ibu mlelakake sliramu tumurun ning ngarsa koto. Nanging rasane atine pun ibu tansah was-was wae. Ing kene aku bakal jampang marang lakumu, Dewa Yati. Kanjeng Adipati Waryuda, monggo kula duwe jugar sawetawis. Suryodana ingkang rawuh sowan Kanjeng. Kowe Kanjeng Adipati,
Wanci tabuh 10 udan ricik. Kok kowe munggah ana ing sanggar pamujan ing mangka? Panjenenganku nate mitungas apa teh kanggo? Tertamtu abdi dalem tasih kemutan. Kalamun sih kemutan, kok kowe kumalancang mlebu ning sanggar pamujan? Apa itu? Pangapuntenipun ingkang kathah Kanjeng Hadipati Wariwidya. Iya. Menawi to keng abdi dalem ngirangi duga Trapsila, satemah kumawani jogaraken anggen panjenengan mahat ing asam. Iya. Awit katuran pirsa Kanjeng Adipati Wariwidya, titi wedal sakmenika wonten rawuhipun Bapa Resi Candala pengin pinanggih dhateng panjenengan. Satemah kula wani boten wani, kula minggah wonten ing sanggaring palenggatan jogaraken dhateng panjenengan. Dadi anggon memunggah ana ing sanggar pamujan njugarake anggon pemengsemedi jalaran ana rawuhing Bapa Guru Candala ana ing Kadipaten Argopuro leres. Yen pancen kula ngerti enggal anake mekaten istana. Resi Candala kados pundi? Yen wong tuwa kok anggep ganggu marang kamardikanmu, wong tuwa njaluk ngapura. Boten. Malah kapara dadosaken kagiting malah jalaran. Bapa Resi Candala rawuh wonten ing Kadipaten Argopuro. Boten paring kecala dumateng kula. Kalamun dika paring kecala kula badhe papak kreta joli jemana pinawa titihanipun Bapa Resi Candala. Matur nuwun, ora ketang kabeh kuwi durung kelakon. Ning wong tuwa bakal takon kelawan sira. Apa to karepmu saben-saben dina sira tansah mahas ing asamun nenepi ing budi. Oh, perkawis menika. Guru, estunipun perkawis menika mboten badhe kasilaki. Napa sebabipun kula mboten kendhat anggen nyeminta dumateng Jawata jalaran. Kula badhe makmuraken dumateng kawula wonten ing Kadipaten Argopuro, gesangipun mubra-mubru boten kirang sandang sobuka. Menika pikajengan kula. Yen pancen kaya ngono, luhur bebudenmu tumrap kawula ing Kabupaten Argopuro. Ngene ya Nak Mas. Kados pundi Guru? Nganti wong tuwa prapta ing Kadipaten Argopuro. Iki mau pancen ana bab kang bakal tak aturke ngersane Nak Mas Hadipati Wariwidya. Dados saking padepokan Argobelah tumuju wonten ing Kadipaten Argopuro, guru menika badhe wonten kawigatosan. Pancen kaya ngono. Wigatosipun menika wewadi napa mboten? Menawi wewadi, monggo kula kanthi wonten ing pidaleman. Babar pisan ora wewadi. Menawi kados ngaten monggo kawadhanaken kemawon. Nak Mas Dipati Wariwidya. Wong tuwa kuwi entuk wangsiting Jawata. Sangka rumangsaku wangsit kang tumiba ana ing ngersaning bapa. Nggih. Iki ana ing sireping praja ya sadhuwuring Kabupaten Argopuro. Sangka rumangsaku iki peteng dedet limengan. Prasasat Argopuro iki kasabuting mega
Anggendanu. Oh, Kabeh ngono kuwi. Wong tuwa bisa ngarani yen Kadipaten Argapura iki bakal moni bebaya. dados anggenipun Bapak Guru rawuh wonten ing Kadipaten Argapura. Panjen terawang saking Argabelah. Bilih sirah ping kedaton Kadipaten Argapura kasaputing mendung Anggendanu. Nanging Guru wonten ing Kadipaten Argapura wedal sak menika boten wonten menapa-menapa. Lah iki lho Nak Mas Dipati. Mergo dina iki ana negara gedhe ya negara Tanjung Anom. Wonten negari ageng Tanjung Anom. Napa menika? Lah dina iki lagi wae gelar jajan. Tanjung Anom gelar jajan. Kabeh negara ya kabeh kabupaten iki wis dadi telukane negara Tanjung Anom. Tuladhanipun pundi kemawon? Negara Krenda Bumi, Cakar Bumi sing disenopateni Gerdabirawa lan Gerdapati. Iki wis dadi telukane negara Tanjung Anom. Saya-saya Gerdapati lan Gerdabirawa iki wis tumekaning pati. Kang pungkasan ora yo Kabupaten Sanyapringgo. Kadipaten Sanyapringgo. Dina iki uga wis dadi telukane negara Tanjung Anom. Lajeng Kang Mas kula kados pundi? Saya-saya Kang Masmu Sapati Brojo wis tumekaning Bukan! Guru, menawi ngaten perkawis menika sampun cetha lan ngiglo. Bilih tumindakipun tiyang Tanjung Anom pindhanipun latu sapelik bengi rapat. Menawi mboten enggal kabrasta badhe ngombrawara mila Guru. Sakderengipun tiyang Tanjung Anom ngrubuhaken Argapura. Jangkal! Mas Dipati Wariyuda. Njur kowe arep tumindak ana Badhe gedeng sirahipun Senopati Tanjung Anom. yen kowe kepengin gedeng sirahe Prabu Lesanpura mesti wae ora bakal kelakon. Kok saged ngaten menawi ngaten Guru ngias dumateng kula madonaken dumateng kula nggih. Kok jeneng wong tuwa nias marang kekuatanmu ki ora. Mergo Argapura iki mung negara cilik. Tanjung Anom kae negara kang gedhe sing disenopateni Manggalayuda Sudira. Jeneng wong tuwa iki nguwatirke kawan kuwe. Perang kuwi aja kok anggap gampang, aja kesepeleke. Aja nganti kuwi krusa-krusu ing mengkone bakal keseluru. Nanging nuwun sewu. Menawi kula midhangetaken aturipun Guru. Bilih kadang kula sepuh gugur awit tumindakipun tiyang-tiyang Tanjung Anom. Napa kok cakap mendel lan mendel. Nak Mas Dipati Wariyuda. Nggih. Umpama kelakon kowe madhep dadi senopati musuh lawan wong Tanjung Anom. Nggih. Umpama menang kowe ora kondang nanging yen kowe kalah sangsaya ndeder wirang. Mergo ana ing Kadipaten Argapura iki isih ana senopati-senopati pendaning jago lirih kuning sing isih mapan ana kurungan kencana. Iki keng patut dudu kok abar. Nuwun sewu. Kula kinten boten wonten
peranganipun Senopati wonten ing Kadipaten Argapura keng jagul-jagul keng damben-damben. Mila kanthi menika kedah kula pribadi jumangkah ngadepi tiyang tang wonten ing Tanjungan. Mesti sira durung ngerti lan durung percaya yen ing Kadipaten Argapura iki ana jago lirih kuning. Babar pisan kula mboten percaya kalamun wonten sinten Guru? Ora liya putra-putramu dhewe nak Pastiwati. Anak kula Waryanto Waryaka Waryono. Bener. Nuwun sewu. Bapa ngendika pilih anak-anak kula saged hambetengi wonten ing Kadipaten Argapura. Nanging Guru nuwun sewu. Anak kula sakatrinipun mboten nate medal saking pidaleman. Bebasan bocah wingi sore dereng ical pupuk lemboyangipun. Kalamun maju ning medan laga abenajeng kaliyan ing Tanjungan napa ateges boten kutuk malih sunduk. Dadi sira isih durung percaya. Kula tasih songgorungi perkawis menika. Yen pancen sira durung percaya, putra-putramu timbal ana rene, mengko kowe rak bakal ngerti kadhasaning putramu. Ngaten, Waryanto Waryaka Waryono kepara karsa. Dengan surat. Waryanto Waryaka mesti wae teng slira kaget. Katimbal ing Rama ora ana ing pendopo nanging ana ing sanggar pamujan. Boten sisip menapa ingkang dados pangandikanipun Kanjeng Rama. Pindha tinubruk simo kang galak. Iya. Kaget sak jroning manah kula wondene. Kula mari kedah sowan wonten ngersane Kanjeng Rama jalaran nembe kemawon. Kula ulah gegladen kalian kadang kula Waryono. Kasaru wonten datengipun prajurit menawi kula kabiji sowan. Malah kapara sowan kula mboten wonten pendapi. Ngepasi wonten ing sanggar pamujan. Menapa darunanipun? Menawi nyun putra gadah kaluputan, tumrap negari utawi keluarga, kapocok sumangga jangga kula, katuwek sumangga jaja kula mboten badhe suwala Rama. Nggih, putraning Rama sing bagus dhewe, sing jelonet dhewe. Kados pundi Rama? Aja kladuk ati kurang ing panampa. Nganti Rama nimbali marang Kang Slira ora ana ing pendopo nanging ana ing sanggar pamujan jalaran pancen ana kawigaten ora kok pendi kleru ora. Sahene kula sampun madhep wonten ing ngersane Kanjeng Rama mugi Kanjeng Rama enggal pangandikan supados boten tumpang sok anggenipun. Ngono. Saiki aku bakal nantu marang jeneng sira. Berkais menapa Rama? Kadipaten Argapura. Kuwi darbekmu. Besok uga darbekmu kudune tetep hanggur kepi. Kalamu dijajah dening Adipati Mancanegara, sumpah prastiamu piye, Gus? Menawi tetelo wonten Kadipaten Kaporo badhe ndamel risakipun wonten ing Kadipaten Argapura. Kula piyambak Rama ingkang kedah maju wonten ing palagan peperangan. Lah ngono kuwi lho sesane. Semanten ugi kula. Menawi campur perang Argapura kalian negari sanes cekap kula pribadi ingkang dados cucing ayu jalaran kula badhe ngrungkepi bumi aji wonten ing Kadipaten Argapura menawi mangkenipun kula nemahi pralaya wonten saetengah Raranggana sukma kula tartamtu badhe ngguyu lakak-lakak ngertos punapa kula gilang gumilah depani bumi aji wonten Kadipaten Argapura. Bagus Bagus esu Guru.
Rehling putra kula sampun ngadhep. Monggo kula aturi paring dawuh kula mboten mentok. Anak putu Waryaka lan Waryanto Kados pundi, Eyang? mergo nganti sira tinimbalan ing pengalpane wong tuamu iki isih tida-tida yen sira sak kloron pinangka dadi senopati perang ing Kadipaten Argopuro. Menawi Kanjeng Rama taksih mangu-mangu tartamtu dereng pitados sakwetahipun kalian kula lan kadang kangge mbuktekaken menawi kula lan kadang kula sampun patut depani bumi aji wonten ing Kadipaten Argopuro. Marginipun kados pundi ya? Nah, mula kanthi kuwi dina iki aku bakal njajal marang kekuatanmu supaya wong tuamu iki percaya yen kowe wis patut pinangka dadi senopati perang. Ngene, ayo. Dene ngadeg ana ing pengarepane wong tuamu. Monggo dipun waspadakaken Rama. Aduh, Belum. Prabu. Prabu Den. Guru. Kados puliwin kersakaken malah putra kula mamejai. ora usah kuwatir. Dipun Ora usah kuwatir. Kowe aja kok bingung. Waton isih ana wong tuwa. Der, Kados pundi, Eyang? ayo ditindakake. Rama, monggo panjenengan pirsani langkung piye. Kados pundi, Rama? apik. Isih kurang percaya yen kowe isih kurang percaya. Sampun pitados ngemu. Waryanto. Sampun. Ini nggih. Nggih. Waryanto. Kula bang pateni kabeh iki pripun? Mergo kowe kepengin ngerti buktine sira ben percaya. Nggih. Kados Tenang, pundi? Kyai. Monggo dipun pirsani, Wong. Wah, Nggih kados pundi? anak kula kok jaduk-jaduk cah. Siji dilumpati urip, kosok baline kaya ngono guru. Kula matur nuwun ateges anak-anak kula saged mbetengi Kadipaten Argopuro. Saiki sira lak ya wis percaya marang kekuatane Kadipaten Kula pitados dhumateng panjenengan. Mila kanthi menika, nggih putraku. Nggih. Aja nganti kesuwen buktekke nggih. Rama, kula dereng mangertosi mesah kalian tiang-tiang putih sak kemampuan dengan urusan kalian. anak negara Tanjung Anom dina iki bakal ngilar jajahan kepengin neloke Kadipaten Argopuro. Lajeng sinten ingkang dados cucu ayu wonten ing Tanjungan? Ora liya Sang Manggala Yudhasura. Manggala Yudhasura lo jangkae lo. Ini pamit ya. Nak pasti wae. Mila kanthi menika, kula matur nuwun saged paradene panjenengan. Kula mentah dumateng anak-anak kula dados tiyang sing januk mila. Guru mboten sak kondro ing Argopuro, kater wonten ing Kadipaten Argopuro. Wong tuwa bakal melu mbentengi Kadipaten Mas saged monggo.
rempal wonten alun-alun. Sampun. Nanging Nggih. dadosaken tondo pitaken saksine mawon. Kok ngantos panjenengan dawuh dhateng kula keng parikedah nglempakaken sedaya piranganing prajurit. Pancen menika wonten bab lan kawigatosan, Paman. Nyai, ayo. Seliramu sing menehi perintah kelawan Paman Patih Suryodana. Nyuwun wedal sawetawis Kang Mas. Paman Patih Suryodana. Dawuh dawuh. Wedal menika wonten ing Kraton Tanjung Anom sampun gelar jajan. Urung tanurungo badhe gelar jajan wonten ing Kadipaten Argapura. Saking pangandikanipun Rama. Saderengipun Kraton Tanjung Anom gelar jajan wonten ing Kadipaten Argapura. Nglangkungi rumiyin gecak perang wonten ing Kraton Tanjung Anom. Maka Nanging ngaten lajeng benjang menapa tumapak wonten ing medan napa. Wedal Mapakaken dhateng tiang-tiang saking aku. wedal menika Paman Patih Suryodana. Sampun dipun keparengaken. Monggo. Tumenggung Harya Suwur. Para maju. Budalke Wadyabala. Para Tantowo. Siaga ing karya. Ngestiwa sanjata lumaksana wagita-gita. Tanjo! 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 Ojo nganti padha tledok. Pusaka Bedama. Uga rampen kang kurang. Titian bedon saka kandhane.